tuker neh. Pak Joko matur nuwun Pak Joko. Hah? Yo, muncul bergoyang asik.
Kebul kebul Kabul kabul wedang kopi pahit lagi. ana riki awoh mantis sang kedhut karo galengkut nyampi udut kebuh kaya padut mangkut mangkut laras suara kutut elo yen dikakas elo mong sajake kayane wong wedok teko lunga rati sapa kaya pasrah wis mangsa bodho Wong mukti aja dimereni biasane ini kabeh kuwi Gusti sing maringi wis bejane bejo dhewe-dhewe muga-muga bisa langgeng sama Semar Mulya Sugeng sonten Pak Deku Gimin Pak Deku Sugiyo Paski enak ning omahku mletak halo Besti tangi-tangi yen wis dicokak Adi lewat endi iki piring ombak Paski iwak branak kabul kabul wedang kopi pahit lagi ana ringi awoh manggis sang kedhut karo lengkut nyambi udut kabut kaya akut manggut manggut laras suara kutut yen dikagas elok maju maju kakake kayane sing wedok isin aku nih apa lunga rati sapa kaya wis pasrah mangsa bodho putar sate Wamuti aja dimareni tapi kuwi Gusti sing maringi wos bajane bejo dhewe-dhewe pasrah sing lagune napa Pak? Mas Gigi aja bugel meri Iya Semar Mulya campur sari Roro jugreng kowe pancen ayu tenan ora mokal yen aku nandang kasmaran Mas Pajano prajurit